Ayo, masakan lho. Ya. Kok jauh aja ya, nggak ngerti ya. Menang aja. Mbak. Yo, dandan cantik dar nyandi iki. Rawan cantik kok cekone do meneng ae dar nyandi. Apa tadi man? Pak. Apa tadi man? Mari dekat. Oh, penduki, Mbah. Pun. Kekawaran, Mbah. Oh, man, iki mau ngetane wayune. Iki to jagung paku iki teman kok sarapan ana lakune tengget ya nek apa. Oh, Mbah, iki jajan iki. Nggih, matur nuwun, Mas Adiman. Wis Mas Adiman matur nuwun, aku nyong pamit. Sampai tau kenen kok tak bali rene nek. Iya, Mbah. Hati-hati, Mbah. Nggih. Yo semangat, Jon. Oke, kok bantuane? Wah, apa, Dik? Ayo, alon-alon. Os iki. Ah. Contoh sing rapi ya, alon-alon. Aku balik Yunus, Halo Yunus. Yuk, boleh bantuan ora yuk? Ya, dikok saiki. Ayo bareng ya yuk ya. Ya, tak anteni. Ya, oke. Jon. Hei. Ayo bal siji wae wani ta? Ayo wani iki wae. Yo. Yo. Sesasi ora nipat. Oh, siap. Wae, Nek 10 juta. Ya ora apa-apa. Tak siji wae. Yo. Tak kene ya. Oke. Anu sik wae. Yo. Sikene ngarepan sik. Yo. Siji wae. Yo. Iki tak ngarepan iki lho. Yo. Jarane ora kene ora padha. Oke. Oke ta? Ayo no. Wis sukses siap. Rekoso ora tau apa-apa ya, Mo. Oh, Pak. Yo, siap. Halo. Apa anu disikat gempot? Ora. Ayo nih, bantuane terus. Jalan wae. Nis. Tolong dewani. Apa nih? Yo, pecat yo. Oke, Odis. Pecat dulu, Odis. Yo.
Dang, ayo. Bakanya lho, Dis. Bocah tanganku. Mabes Dis. Rumpah lu. 100. Yo. Yo. Monggo Bu, dibariske iki bantuan demke. Rapi. Ayo bapak-bapak, do baris malah do tonton ngopo lho? Do gelem bantuan ra? Yo, baris penting. Yo, dantri. Ya. Oke, Pak. Dampingi Bu. Satu. Oh. Adane gubernur kok ngerti kan, Dok? Wis, Mbak. Jane kok ngerti kan, Dok? Kan tekane bae kok ora semaur ki. Bos, monggo, nyara. Monggo. Nyara. Monggo Mas. Buat muda niki buat muda. Ya toh sip-sip, malah blekase iki. Sama. Larang ini gimana tadi? Nggih. Ya enggak kok bukan. Nah, bersih. Nggih, tetap. Ya, hari begini bersih. Tetap. Ini bersih. Sudah, ini.
Piro le? Wah, kita kurang mana sih dek? Di mornya sisa ya? Saya dek ini. Apalan ini anu iki Pak Lutri. Boleh. Yo. Kurang makan. Yo. Waduh, gak mau tahe piye? Wes dek. Kita rek mancing kat mau ora rampung-rampung gak? Mbah. Nyon wedang ya, Mbah? Wah, sing arep semangat. Perong dina lawen ndak. Ndak apa ta, Le? Lah ndak bantuan kok. Kowe bantuan apa? Mbako COVID-19. Lah apa wae? 9 bahan pokok. Bantuane ana 9. Covid-e ana 19. Ora mbah, bantuane siji, cuman ana 9 jenis. COVID-19 kuwi penyakit coronavirus. Virus. Kudu mbah, virus. Pakirus. Waduh, virus mbah. Virus. Walah, mbah karep mbah. Virus. Lah, kuwi bener, kuwi bener. Berarti jenengan dereng angsal, Mbah.
Mendete tenggone Pak RT. Gong nutuke. Waalaikumsalam. Monggo. Mbah, aja diombe, Mbah. Aja diombe. Itu juga resik tangan, Mbak. Walah. Entek, Pe. Anu bisa kono. Mbah. Orang ngurau, resik tangan. Kalengan rete Pak RT. Nah iku ki ngerti. Monggo pinarak, Mas Ben. Mbah, monggo. Mas Pe, agak mau urung bisa ngono. Gak bisa sik kan? Iya, tangannya jauh lagi. Sampun Pak RT. Ah, iya. Ajeng tindak Pak RT. Ganti Pak RT. Iya ki Mas, arep neng kelurahan rapat. Lah iki tumben karo Mbah Karjo anek perlu apa rene? Ngeten Pak RT, sowan kula mriki kalih Mbah Karjo. Ajeng nangletke sembako. Kan enten bantuan tinggi warga to Pak RT. Lah, niki wau Mbah Karjo kula tangleti sanjange dereng angsal. Iki ki balane wis entek. Mergo wis didunge warga. Mbah Karjo ku ora kecathet nang kecamatan. Lah kok iso ora kecathet iki Pak RT? Amarga Mbah Karjo ku ora duwe KTP. Waduh, masalah iki. Mbah, ngapunten, tibake sampean mboten angsal sembako. Amargi sampean mboten gadah KTP. Lah piye? Lah pripun Pak RT? Aduh, masalah iki. Lah pripun Pak RT? Sabar Mbah, ya sabar. Monggo Pak RT. Pak Teto. Go pinarak mriki. Kelurahan go. Keng pundi? Keng mlampah-mlampah. Ah, kelurahan iki dengan dugi kula perbudrat. Iki ngeten Pak Teto. Saya sudah tahu. Ini masalah rumit, pelit, complicated. Ini masalah sembako. Jangan dibuat main-main. Niki Mbah Karjo mboten entuk daftar entuk bantuan.
mergane mboten terdata domisili teng kecamatan. Memang data sensus dari dulu sudah amburadul. Betul kuwi, Pak. Jadi kita tidak bisa berharap dari situ saja. Nah, kuwi betul. Intine piye carane supaya Mbah Karjo kuwi entuk bantuan. Betul kuwi, Pak. Piye iki Pak RT? Ngeten Pak Deko. Jadi kula gagah-gagasan kangge data warga sing mboten mampu. Bener kuwi, Pak. Kok ya betul-betul lagi ngomong apa to, Pak? Nanging kanggo sing ora oleh bantuan kados Mbak Karjo ngeten iki Pak Deko. Lah kendalanipun Wah, meeting apa nih Pak? Rame-rame temen. iki ngeten Pak. Mbak Karjo tidak mriki nameske bantuan. Sebabe Mbak Karjo mboten angsal bantuan, mergane mboten gadah KTP. Lah iki lagi dirembuk, piye solusine? Oh, nggih pun. Ngapunten kula ajeng pamit. Ngapunten. Kula mau dandani lampu dereng rampung, monggo dilanjutke. Alah, padha wae. Waalaikumsalam. Ngomong. Mbah. Pak RT. Nggih. Mbah. Ngapunten Pak RT. Hari ini ngobrol ya. Ketok serius kok. Nenten kopi-kopi ini pripun Pak RT? Dereng damel. Damel Oh nggih, kula entos mawon. Nunggu kopi. Kopi. Lho Pak Karjo, duduk Pak Karjo. Mas P. Nggih, Pak. Pak Cep tok. Nggih, nggih. Wah, jan cah iki. Lah, Pak RT. Lah niki kula. Sabar. Pripun niki? Sabar. Lebih didamelke melih. Oke, siap Pak RT. Mas. Pak Dinjo. Nggih, Dinjo. Iku putrane Pak RT. Nah, cah nganggur takon-takon wae. Ora apa penting ganteng. Kok to Pak RT? Loh, kami duduk. Loh. Pak RT.
Jenenge ngapunten Pak RT. Nggih. Niki kok padha ngumpul Pak Cipto, Mbak Karjo. Wah, ini dan bagus sih. Ini kan rasa apa Pak RT? Niki ngeten Pak, Mbak Karjo niku dereng angsal bantuan. Oh, ngoten nggih. Niki bahas pripun carane Mbak Karjo pikantuk sembako. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wah, jenengan kok, Mbak. Pun telat. Pembagiane sembako pun wingi-wingi. Wah, aku ki ya ora ngerti. Mboten ngoten, Pak. Mbak Karjo sebabnya mboten angsal iku mergo Mbak Karjo mboten gadah KTP. Ngoten to, Pak. Dadi teng kecamatan mboten enten datane, Pak. Oh, alah. Apa nggone aku wae tak Mbah Karjo. Mosok aku oleh bantuan. Malah Mbah Karjo sing dibeli kok malah ora oleh. Nggih. Iki sekedar Pak RT. Nggih, Kula tak pamit. Oh, Izin. nggih. Ngapunten. Monggo. Ngapunten Mbah Karjo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki ngeten Pak RT. Mbak Cipto, kali Pak Karso. Niki bagian kula mawon mangkaos ing Mbah Karjo. Alhamdulillah. Coba Matur nuwun. nggih Mbak, sami-sami mugi berkah Mbak. Iki nyuwun ngapunten Mas. Niki sateruse napa nggih kepindhan iki? Oh ngeten Pak RT. Sak terus mawon. Nggih. Kula ikhlas Pak RT. Amargi niki Mbak Karjo iki luwih membutuh ke sembako niki katimbang kula. Oh, dulu Mbak. Matur nuwun. Oh nggih Mbak, sami-sami. Loh, lak wis rampung toh ketemu solusine. Selesaikan masalah dengan musyawarah. Alah. Mestine kudune nek wong sing kaya ngene iki.